Mbak, bocah sing tak critakne ning sampean ki lho, sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo irung etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur teko. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Roh gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Emoh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja geger ae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi telu kira-kira. Sasi telu berarti kowe urun tangan karo sikil. Lah lek moto karo irunge ya kon golek pakene dhewe kono. Berarti ora aku tok sing gawe. Sok nang lek golek sing resiko ya bayar. Nggo dhuwit gambar ungkal iki. Ndek dhuwit apa ora? Sili ono sik ya. Tak nggo golek spek bidadari.